Nampane pelaris gula setengah kilo. Nggih, pelaris. Napa, Bah? Nggih. Panjere. Dua lo istrinya. Lah gitu loh. Bu Agus apa tak dongakno panjang umur kata panjang umur. Sehat. Menit nyawur. Biasa lek abang-abang ini ya Pak syuting ya. Sugeng dalu. Pripun kabare? Sae nggih. Uluk salam rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok kurang semangat ngene sih? Wis ngantuk ta, Bu? Kurang maju. Orang kurang maju. Lah. Bu, sampun ngantuk napa belum? Belum. Bahasaku campur Indonesia yuk. Iku padha karo bahasa gado-gado. Bahasa gado-gado. Heeh, ya bahasa Indonesia ya basa Jawa. Ana sing ngerti ana sing ora. Ana sing ora. Nggih. Monggo dilanjutake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, sebelah kene kok melempem. Kaya gak disangoni bojone iki mau budale. Ini ki ana sing nyengit-nyengit. Lah nggih. Encene Mbak Inge. Dalem. Ping pisan gak kaya ping Ping 5. ping 7 no. 5 7 enak ndi karo ping 5? Enak ping 7. Ping 7. Ya. Wae ngono ta. Nggih ngaturaken saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supene nggih ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia juga ibu-ibu PKK. Nggih. Ugi matur sembah nuwun sanget ingkang sampun menggalang dana. Nggih. Ugi matur sembah nuwun sanget kagem sedaya masyarakat Mojowuku. Mbak Inge. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Mbok pilih ing dalu menika sampun ngrawuhaken sedaya kru Lodruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Musian Jombang. Ingkang dipun pimpin sinten nggih? Mas Didik Purwanto Alias Mas Gondol. Piantune bagus. Yang nggih bagus. Bagus ramah tamah. Ramah tamah Mbak Dan Inge. juga tidak sombong. Tidak sombong. Juga gemar apa itu, Mbak? Gemar bersedekah. Bersedekah. Nggih, ugi mboten supe ngaturaken rawuhipun channel-channel YouTube yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya. Nggih, ingkang baru niku napa nih? Delewung. Delewong. Anti galau. Anti galau. Nggih niku campur sari. Campur sari nih Mbak Inge. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya grup sabu seluruh Jawa Timur. Oke. Insyaallah kalau ndak salah ya. Bulan 11 tanggal 21.
grup sabu nanggap dhewe. Nanggap Nggih. dhewe. Amung saged paring pandonga kagem grup sabu, mugi-mugi diparingi panjang umur. Sehat Amin. walafiat. Amin. Rezeki lancar. Amin. Ingkang berkah lan barokah. Amin. Oke. Kari nampani. Aje. Ya mesti to. Nek Nggih. nyawer kan kene kari nampani. Niki Aje. wonten serat ning. Nggih, monggo Mbak Inga. Nggone kaya kate maca puisi. Ah, nggih. Kene piye iki lagu Goceli? Ini dari grup Abah Kain CS Desa Jati Dhuwur Kecamatan Kesamben Kabupaten Jombang. Jombang. Minta lagu Jambu Kebon Alas. lan Caping Gunung. Caping Gunung. Salam sukses buat Budi Wijaya. Nggih, amin. Kemarin top akeh banget jaya-jaya selamanya. Amin. Amin amin ya robbal alamin. Suwun Abah Yakin matur Nggih, sembah nuwun. matur sanget. sembah nuwun. Nggih, benjing nyawer malih nggih tak enteni. Lek gawe tulisan sing rada uwombo, Bah. Dadi bingung iki sing tengah ilang kok kena keringet. Encene mau wong tuaku seneng sing ombo-ombo lho Mbak Inga. Ben ketok. Nggih, sampun supening Nggih. paring pirsa kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya Nggih. yang mau memberi bunga-bunga sosialnya utawi Nyawer bisa di bawah panggung. di Nggih, bawah mawon. panggung saja. Nggih. Nggih. Nggih, ngapunten sanget sampun dados manah penggalihipun. Monggo ning acara salajengipun Nggih. bedayan Serba serbi. masih bersama duo Duo gak kena. Pripun Mbak Inga? nggih jos pokoke. Napa Apa maneh? ngakak iku kudu double. Matur sembah nuwun nggih. Duwe bojo loro iku kudu double. Bojo loro ya, kudu padha. adil, kudu padha. Ngerti? Kandhani kok. Ya. Terima kasih. Saking pundi niku wau? Dawar Brayu. Nggih sapa punden matur sembah Mbak Inga. nuwun. Nggih. Langgananku Mbak Inge. Oh niku langganan sampean. Nduk randu. Umi Balung Mojo matur sembah nuwun. Ugi Nggih. tim Kopyor Setro. Tim Pedot Jalur Langit matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun. Nggih. Niki kuwatah Wotan Sari, Watu Gede, Asem Gede apa Didi. Apa Sugeng Didi? Persani lewat channel YouTube-nya Budi Wijaya. Hanjih. Monggo ingkang kaping sepindah dipun aturi ning Ingkang pertama wonten Ning Adis Bagas I dan Ning Bella Firmansyah. Sabu Kelut. Mawo lali saking Nggih. Kediri. Marai ra ketok Sugeng nanase dalu. ya malah lali aku.
aja ngecek karo wong wedok ditinggal lunga setengah mati edan kali boleh ya kali nyebrang karena mati dan mati bulan mati yen sak timbang padha abote. Salajengipun ning Nggih, Mbak Inga. Di belakang Mbak Bella ada Neng Rista Kumalasari dan Neng Dias Permatasari. Di belakang Neng Dias ada pelantun lagu campur sari Neng Nana Sumerbak Zeng dan Neng Yantika Dimas Santoni. Tarik mau. Di belakang Neng Yantika ada Neng Rani Asmara dan Neng Kiki Amelia. Tiga seniwati sekaligus ning Nggih. Kali Neng Ani Kumalas Sari Dewi Mustiko Tuban. Adoe Neng Mustika Tuban. Iku mbiyen lahirnya nduk Tuban. Oh, lahirnya nang Tuban. Jangan tali nerawe jati pandang
kene. Di belakang Neng Ani Ulandari ada Neng Peranan penting. peranan Wijaya. penting Budi Wijaya, Neng ada Neng Marsa Antika dan Neng Yuni Suyanto. Di belakang Neng Yuni Suyanto ada Neng Vikum Sutresna dan Neng Rizky Wijaya. Di belakang Neng Rizky Wijaya akan saya tampilkan pengreman asli Budi Wijaya. Ada Neng Reni Suren dan Neng Mariati Sudarto. Asumangga.
Solo jare lunga langsung nang Bengawan Solo kowe ra ketemu awak ati kurung yen ketemu aja kuyang-kuyung jamang variane eling kawitane. Ya, di belakang Neng Mariati Sudarto masih pengreman asli Budi Wijaya. Ada Neng Susan Warsono dan Neng Titin Subayu. Kare pisang-pisang sasajine karya selambar keodonge para kudu sabar lan narima. Di belakang Neng Titin Subayu akan saya tampilkan pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam tertentu. Ada Neng Endang Sukentut dan Neng Sartini dalam sinetron Misteri Gunung Merapi. Ajak Semalang yang sampean lunga. Di belakang Neng Sartini ada senior-seniornya asli Budi Wijaya. Ada Neng Irma Arifin, Neng Yayu Karmala, Neng Mary Sudayak Kaling, Neng Okta Sudarmanto. Loh, Sumanto, lah saya mangan wong iku, Bek. Ya, iku togone ngono. Oh, lho. tonggone makanan.
Nur. Dalam Mbak Inge. Genaplah sudah seniwati-seniwati ludruk Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur. Gendeng-gendeng manis campur sari Budi Wijaya masih bersama Delewung. Dan Fortuna Lekting idolai arek Jombang. Sumonggo.
Ayo Pak De. Sawer sawer. Iya Mas.
di depan, sehat selalu.
pembangunan pancen maju Neng Nur, Ye dalam Mbak Ina. usahlah sudah acara widayan serba-serbi. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Neng, sebelum undur diri, saya Neng Ino Wijaya. Saya Nur Fadila. Apabila ada kata-kata atau perilaku yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.